Lanjut ke paragraf 3. Joko linglung, kowe dak kaku putraku, menawa kowe bisa mateni bajul putih malihane Prabu Dewata Cengkar kang saiki manggon ana ing segara kidul. Joko linglung, aku putraku, jika kamu bisa membunuh buaya putih, perubahan wujud Prabu Dewata Cengkar yang sekarang bertempat ada di Laut Selatan. Dheweke tansah gawe cilaka lan sengsarane rakyat Medang Kamolan kang mapan ana ing sakiwa tengine pesisir kasebut. Dia membuat resah dan sengsara rakyat Medang Kamolan yang bertempat tinggal ada di sebelah kanan kiri pesisir tersebut. Sakliyane iku, merga awakmu kang wujud naga gedhe mulihmu menyang Medang Kamolan menawa wis kasil merjaya bajul putih, ojo lewat dalan. Selain itu, karena badanmu yang berwujud naga besar, pulangmu berangkat Medang Kamolan jika sudah berhasil, kasil ini berhasil, merjoyo ini membunuh atau mateni buaya putih, jangan lewat jalan. Kowe gawe dalan dhewe lewat jero bumi. Kamu buatlah jalan sendiri lewat dalam bumi. Menawa kowe lewat dalan, kowe bakal gawe girise rakyat Medang Kamolan. Apa kowe sanggup? Jika kamu lewat jalan, kamu akan membuat takut rakyat Medang Kamolan. Apa kamu sanggup? Ya, ini kata Prabu tadi. Kata Prabu Ajisaka, ayahnya Joko linglung. Inggih, kula sanggup. Iya, saya sanggup, wangsulane Joko linglung. Jawabnya Joko linglung. Cekaking cerita, Joko linglung kasil merjaya si bajul putih. Singkat cerita, Joko linglung berhasil merjaya ini mateni atau membunuh si buaya putih kanthi nggawa tugelaning drijine bajul putih. Joko linglung enggal-enggal mulih menyang Medang Kamolan. Dengan membawa potongan jari buaya putih, Joko linglung cepat-cepat pulang ke Medang Kamolan. Kaya dawuhe Ajisaka, anggone mulih Joko linglung lewat sajerone siti kanthi gawe dalan dhewe. Seperti dawuhnya atau perintahnya, pesannya Ajisaka, ketika pulang Joko linglung lewat dalam tanah. Siti ini tanah atau lemah dengan membuat jalan sendiri.